Nah, iki wis sampai sore. Engko ae Bu budale sore-sorenan ae. Lah iya. Ngene lho Tan, mau kan isuk sampai tak tero. Ayo Tan budal isuk tak terno. Jere peniliki bapak. Engko ae Bu, aku berubah. Aku perondok sore. Lah iki wis rondok sore, nduk wis jam 2 iki. Engko ae aku pengen sore-sore ae. Sore jam pira kok dadi bengi purawani liwat alas. Aku ngatus kok. Wis dah atus saiki tak enteni ayo entek iki. Nah jere pengancani peniliki. Kok sik to? Peniliki pengancani bapakmu lho ngantek yamene. Gue salah Ya aku ditekoki pemirsa lah ya. Lah katanya mau nganter, lah sing dianter bulet iki pemirsa. Sing kosek sing jirene ape buk dhisik, ape dolan sik mbek Yayo sing jere pengono, pengene pengombe jamu. Sing ceko-ceko cenit-cenit cetut-cetut sing ngenteni kumbahan hal alasane beribu satu alasan pemirsa. Nggak tak peksa ya bengor-bengor sak kampung krungu kabeh. Mah yo mah, wis mulai sore lho. Iki lho wis setengah. Wis jam 2 luweh. Lah yo. 10,5. Wis kumbane tinggal lah rasa ngurusi kumbahan sik ayo. Ndang rono ditero Mbak Indah ku lho. Iya yo. Kok tak anteni ning gone Kinara. Iya. Tak kira kok tinggal mulai langsung. Lah tak tinggal mulai ya ora apa-apa kok. Awak bobok nang kontrakan karo bapakmu. Alah padune awak mabot HP-ne gowo lah. HP gowo ora apa-apa, tapi 200 dah salen. Mau diteni repa ditekoki ya nek rong sida budal ya, Mbok. Iki lho. Ratu Banyu Jeding dijak budal ijek mbulet kok benang ruwet. Ora ketok, guys. Iki aku nyuting bokonge intene kok, guys. Ora ketok, guys. Lah iya tiwas aku ngenteni lho, Dik, Bro. Ngantek ya mene ngantek jam 300 punjul seprapat. Jere ngajak isuk terno, Bu. Ning diterno sing budal ngeterno iki mbokane sing koyo sarang susah emprit ngene iki yo ngetek kaya ndang terno. Aku iso petukani noi. Lah sing diterno bulet kaya apa ya? Sing bulet ki apa ya, Tan? Sik permen karet. Iya. Permen karet sing nyantol ning rambut ki lho pemirsa wajahe wong bulet ki lho. Wong bulet ki lho ndelok wajahe. Wes iki juga salon. Salin nang kathokan iki natus. Iya, tapi salenku tak balik nang aku kan pengen nganggo katok kuwi. Celana netral celana tril. Lah terus mulai bengi-benginan ora apa-apa biasane nek mulai bengi kuwi Mbak Indah tak tero, Mbak. Mbak Indah ora tega pas Dimas singgir kene mulai luwih jam 7 ni. Ora usah mulai dhewe, Bu. Ayo tak tero nek gak ngono tak telepono Dio. Dio ben rene kan montore kuning ning ngono ya. Heeh. Dine Mbok go. Celana nduk. Nganggo kathok, nganggo klambi sing ditukokno Mbak Indah, nduk. Iki ae. Wong senengane nganggo klambi sing jirene Yaya kaya kau Pak polisi. Kok koyo Mbah Renggo wae diumbah garing tinggo. Ngene iki derene aku ora tau ngelingno. Alah nek ketok apa kuwi sesuatu ewer-ewer. Kok iso aku ngene iki Ibu Yuni ora tau ngelingno ngene. Aku ki nek ngelingno pemirsa tak jukukno dibalekno neh jukuk dhewe. Ngene iki jukuk dhewe pemirsa. Wis nganggo kathok dawa apa ora? Timbang tak bietot. Tenan. Timbang tak buwetot kuncritmu iki. Bawa orang Ora usah kathok dawa ae. engko kan mulai engko aku. Halo Wawa. Yo. Iya tadi iki Bu tak gawe wedang kencur. Gege. Kok malah sing bukan gege aku sing takon gege intene kok kathok endi sing kathok panjang. Engko. Ijek kene nang Pak Lurah. Ora. Adek sak mbok toto le tar ngape mbok engko. Ya Allah. Aku pengen nganggo sing sitoke. Potong sing sitoke. Ya Allah. Potong kan wis gareng. Iki kita lebokno video. Aku kira iso ngedit kok iso. Sama lah kok iso. Lagi HP iki kok tak gowo ning Mbak Indah ngeditnya ya repot. Engko Kinara njuk Nenen, Mimi Ucu, Nak Nuk, Empuk, Mau. Wis ora diedit ki Koko langsung ngelos kok malah geneman hal-hal Engko sik aku tak rahasia. jupuk. Pone. Iki tanggone iki aku pengen. Balik neh pemirsa, balik neh. Ngene lho ki kok adus pirang jam ya wong kok tekan kono jam piro?
Gemes aku emosi tenan iki ya Allah. Ngene tek kongkon gagi isu ngrepes tak jak man. Aku rung sarapan, aku rung mbah, aku rung iki, aku rung nyapu, aku rung aduh, tetek embenge aku mumet. Oh, tetek bengek. Ya Allah, paring ngono sabar tetek ya Allah. bengek apa? Ora tekok pemirsa kono. Tetek bengek apa? Gergeneman kok mesti ditekokno artine apa? Bangkong ya apa, Bu? Tetek bengek ya apa, Bu? Bu, tetek bengek apa, Bu? Neh, apa neh? Ya, Bu. Rara. Tetek bengek segala cerita ya nek tetek sak bengek-bengeke. Reno-reno ngono lho. Wis daging kita. Iki kok atus cek bulet neh ya Allah. Paring ngono sabar ya, paring ngono ususku dawa ya Allah. Iki lho pemirsa ki riel ngene iki pemirsa kerpe dijak lungoke sing bulet sing embah. Ape sutah aku dari wong edan mbek tanggoku Mbak Yun bunguk-bunguk. Ape sutah tre aku ya sedan tenan. Muga-muga edanku ning omah ae ngene iki ora turut-turut dalan. Ngene lho pemirsa ya Allah. Oh, kok anggere nganggo klambi anu kuathok kembang-kembang neh diteni tak biatek tenan kuwi engko kuncetem kuwi. Endi neh lho iki Mbah Renggo ora sing srana liyane. Kayak aku pengen lihat iki. Ya Allah, paling ngono sabar ya Allah. Wes deh gak aku penyoteng krecek nek ngono. Nggih pun nanti dilanjut lagi pemirsa. Cus. Alhamdulillah wis nyampe pemirsa. Waduh ki metu cahayane dhewe. Coba dhewe. Aku pengen cas HP aku. Ngecas HP. Sik. Iki kok metu cahayane ki mang piye? Tun. Awakmu teng mam, dikon mam, Mbak Indah. Aku pengen cas HP aku mata. Iki mah iso metu sinare cahaya ki mang piye yo? Mak te masak iku lemah nyong jane. Iki masuk apa ora? Masuk ya? Iya, tul nah. Masuk apa ora? Masuk no. Wis ben Iki lho, busuk ya. rungokno Mbak Indah ngomong apa ki lho, urung tak buka. Nya ki lho. Ki barungan family. Ngomong apa Mbak ini? Oh, kalau rungokno dhewe. Bu, iki aku ampe konten sedilu ampe Caca. Hmm. Jenenganku pokoknya langsung mlebu ya, Bu ya. Mlebu omah. Mesti nek sore kan ana lek ngateni. Ngono. Pokoknya ning omah kono ae gak apa-apa. Aku ning cepu iki jenengan titip apa aku ngomong ya nek pengen apa tak tebusno. Pengen apa Ibu? Aku gak pengen apa-apa. Lah Intan neh sing pengen nggo mau pengen apa? Mau. Ayam geprek. Siji yang gue Intan ngono. Aku wis mau ning omah bar mamok. Delok dhewe tumbas apa Ayam geprek. Siji ae nggo Intan tok. Mbak, aku tukono ayam geprek. Satu wae. Wis ngono ae. Mbak, aku tukono ayam geprek. Satu wae. Ngono, Mbak Indah muni apa? Mom, nak ngatini kon mendengarkan ocehanku di WA ya, Mom. Oh iya. Iya, Nduk. Oke. Dalam Mindo samudra. Ki jane kene. Walah lah kok sakmene keton Nduk ngombene. Tempe kuwi. Ini tempe. Emang Ninoy mak habis punya ini Noy. Mak mesti diwae lho. Sampun wis siji ya wis Nduk. Ning omah mang sayur apa ya? Pengen Bening-beningan. tutono aku. Ambek tuwek teronge nek panggange gak gelem teronge. Goleki teronge alon-alon. Kok kula mboke. Enten teronge nggih Mak, lagi kan terong toh. Lah, Piro teronge? kuwi engko telas poratan nek samono kae kuwi. Tak biasane piye lah? Biasanya kan wis rada tak kurangi saiki menune. Anu apa sego. Wis. Lomboke katut lho. Wis. Wis, Bu. Piye kene serbet to? Serbet ning gone Pak Lurah apa ning ndi kono? Enake iki kayaknya
Iya iku serbet iku jenenge. Ngombe biasa kari nggone Pak RW. Wong yo ning ngarepan kene yo. Yo duduk tan biasa cah. Wong ngelingno terus piye lah yo. Iki nek sesuk ibu cucu mati sing ngelingne sapa ngene iki ya. Wis paring panjang umur pemirsa, tugasku ketoke kok cek panjang iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ngono lho tan. Aja lali, tak elingno terus. Engko mae anu nduke wangi, engko bar iki awakmu langsung ditero rono niliki. Kok diparani bengi karo Mbak Indah ya. Ibu tak ning gone Mak Besti ada rapat sedikit. Kok sampe lek rono? Gak usah kan intan jare ape nunggoni. Om Kastut. Engko ning gone Om Kastut sampai dijemput Mbak Indah neh. Sithik-sithik. Tak elingno pemirsa nek gak yo lali dibaleni neh. Saiki ngomong ya ora Bu, ora aku manut Bu, ora aku pera baleni. Sesuk yo tetep dibaleni neh. Dadi apa ya ora sedina ki ora lupa harus dielingno terus. Maksudnya aku nek lho kudu intan selalu dielingke terus. Nek lombok gak dimaem kok ning pinggir kene lho. Aja mbok kok ning meja ngene lho. Nek gak mbok maem sementara kok ning pinggir kene. Aja mbok kok ning meja. Kecuali nek mbok enek tisune. Ke tisu? Gak enak. Nek putri-putri sing cantik-cantik ngono kae sing ape diet no kuwi mame ngono kuwi seprapate tok ta. Paling cuma sak sendok, 2 sendok ngono. Kuwi pirang sendok? Wes dietnya sesuk ya. Nek sesuk pamane lali sesuk eneh. Nggih, Mak, kula nggih mboten saged diet, Mak. Wih, keluargane Bu Yuni iki ana apa gendut-gendut padha penyakitan. Muga-muga ya mboten penyakitan pemirsa nyuwune nggih sehat nggih. Penyakitan padha sikile lara enten sing ngomong enten sing sekarat mboten barang lho Mak. Aku sampai maca lho ngendikane dek ngeten aku ngono. Wes to Mak sami mawon tenggene jenengan nggih enten sing ngepen jenengan ngantek ngendikane kados ngoten niku. Sami tenggene repa tenggene kula nggih sami mawon. Lah nggih piye? Maksudnya kan mereka mboten kenal tapi nek menghina ngoten niku nek ngantos ke dunia fauna, flora dan fauna. Elas nggih Mak nggih, pun. Ben ngoten atine ben seneng kono terus-teruske ngono. Aku ya Allah ibaratnya aku tidur apa-apa ndang ibuku sing ra piye-piye gerah tindok sing bayi anu sekarat enten ngoten bareng ya Allah. Sing Mbak Ida ya. Mbak Ida aku ngono. Adek malah mbok wacakno Yasin. Dan langsung juga Quran sing kok Mekah. Diwacakno kok nek malah ya semoga-moga kabeh paringi apik, paringi sehat ya kan. Intan nek dikandani manut, nurut ngono. Sabar sing penting tugas ibu hari ini mang ape tak terno esuk. Ngerti dhewe toh Intan bulet. Kayak benang. Ruwet. Muter ana muter rene. Loh tak tinggal ngobrol karo Mak Tin nek karek sak umpril. Ndek apa niki enteknone. Aku paling yakin ora mbok kunyah. Langsung kaya ula mesti. Tak kunyah je. Ibu. Ya dilongi sik. Paling aku lengah mang langsung nek nyendok langsung sak sekrop pasir gawan. Kula nggih Mak. Kula nek dikengken kados putri Solo sing alus makme nganggo tata cara sing alus kaya putri terus terang aku gak iso. Iki pasane ning ngarepku niku tak pangan nggih entek ngoten. Cimil harus dikunyah sampai pinten pemirsa 60 kali kunyahan. Pinten nggih? Mboten nek terus dokter harus lembut ngantos pinten pemirsa sing bener. 20 kali kunyahan apa pira ya? Aku gak ro. Lembut rasane iki mboten sabar hatiku. Malah kubuoki Bu kok. Lembut ngoten nggih. Malah kubuoki. Lah niku terus e. Kunyahan wis lep. Nek dua nggih mboten Pak, masa niku kaya ula nek loro. Maksudnya ngeten Mak Tin, dikunyah sekirane nyes krutuk-krutuk kratak-kratak mak glender ngoten. Maksudnya nek
walus kados tenggene drama Korea sing sampai suwi sampai lembut. Terus si dokter itu meringankan lambung untuk mengunyah, meringankan dalam hal penggilingan. Nek aku dhewe ora ngandho sapa-sapa, aku gak iso. Aku yo sak anuku nyam kerane wis layak untuk tak jegurno ning kene gorokan, ya langsung mak telusur ngono pemirsa. Glonyur bar, kula paling seneng nek ningali jenengan pas sarapan enjing, Mak. Tenan niku gak bohong, seneng jenengan ambek mie nyemek. Mie nyemek nggo maratuaku diterkedik-kedik terus duar. Ayo pemirsa. Konten kok men mangan ae ben. Ora apa-apa. Mangan ngek bar. Aduh matiin semangat. Ya alhamdulillah, Mak. Oh alah kinara ra petuk kinara wis petuk sepeda isik iki. Di sepe baju kuwi sing ndi, Dok? Tuh kok Mama. Nduk, kuwi katoke wis nganu borong sampe anu delok, Mbok. Apa? Delok. Delok kono aku tak. Urung, Nduk Tan. Iki mang kloter. Dalem, Mak. Wo, lagi njemur kuwi iki gedhi-gedhi, Nduk. Kuwi Mak Tin spray gede, Nduk. 2 kloter. Alon-alon Nduk sampai anu. Aku nek sepet gak isoi. Wis. Mama wis selesai, Dok. Iki wis kere mah. Urung Nduk lagean, diceritani Mama nek lagean ngono lho. Pendok. Waduh. Iya sik to sabar. Oh sik. Wah, kerek nukokno cecek iki di lombok ijo. Lombok ijo. Wis ilang iki kembang palsune sing ning kene ilang. Lah niki enten centong nek teng mriki niki acara napa, Mama? Kinara lah iki. Lane, tak sekolahne. Mimi, Iya, ngono lho. urung mangan kok Mimi. Ngomong-ngomong dhewe dijawab-jawab dhewe piye? Kene tempat duduk apa ngono wong ada iki. Iki lho ke sepeda Kinara. Kinara Mbah pinjem ya. Pinjem. Mak Tin monggo Mak bareng-bareng Mak bancaan semongko. Sis aku mbek Sri Kutel di esuk mang. Nggih. Lho, jenengan nggih wis. Ya, jangan kali Sri Kutil pun kula tak karo Sri Bombok niki. Bismillah. Mas Dimas paling bubuk. Ini Mas banter-banter. Kenapa tegale bener-bener? Mas Dimas kerupuk. Mas Dimas awake kudu rapi, Mak. Diman. Mas Dimas sih nek awake loro gak gelem mandi yo. Karon kuwi. Karon. Ya mandi paling mandine nek banyu anget. Lah nek Intan pengen banyu anget kan ibu nyedakno kompor mak cetek. Kayak gini. Aku gak loro iki. Ijo. Loro Mas Dimas deh. Muga yang paling sehat. Sini jempol sembarangan kono. Nah, Paringi sehat. Paringi seger waras. Makin ora gelem dijak anu. Besok wis mbek Sri Kutil. Niki sing part kedua, Mak. nggih. Mak, Mas Dimas sing kene. Wonten. Ora ta. Mboten nonton lek ta. Nang ndi? Makaryo ya. Jarene awake loro ndek ini. Tak metu Mak. Pengen metu paling. Paling wis sehat yo. Tak kira mang yo ning jero omah pemirsa aku mang mlebune kan tumuk-tumuk ngono kan kamare kon tutupan ya. Tak kira istirahat. Kan Intan tak punya banter-banter. Sama Mas Dimas istirahat. Oh bar pijet no kok nek bengi kok. Aku direkomendasino dari pemirsa
obat mengatasi gatel plendisen ucuk-ucuk gatel tak menentu. Obatnya murah meriah, aku nge-grab di grab no repanik bengi. Dan tenan pemirsa, sikil kok gatel kuwi mari gak gatel tenanan. Udah baca buku ya. Kok ning kono ning Mas. Kenapa? Kok ora dione obatnya. Pemirsa nek ngarani obat gatal sejuta umat, mungkin maksudnya akeh sing cocok. Coba lihat. Maksud kayak apa? Ojo sharing-sharing di pemirsa sosial media untuk memberikan kabar yang sekiranya bermanfaat ya. Apa ini? Obat jenenge ketoconazole. Mana? Ketoconazole terus karo Dextrim plus. Dextrim Cruz. Wong kadang iki yo adus pemirsa, adus yo resi. Mbok keringet buntu mbok apa? Daerah guger iki nggerbengi. Ruasan iki koyo kena mantra apa aku yo gak ro. Iya telen dhewe. Sing wis tak kei minyak tawon tak blaburno, wis tak kei wedak hirosin, tak kei opo kuwi angger pendak jam kuwi lho ape wayahe wong salat istiqoroh niku lho bengi niku lho salat bengi ngono kuwi wayahe ngono kuwi jam 1:30 jam 1 ngono umat. Terus aku cerita-cerita ngono dadak karo kancaku yo kadang melihat ngono. Ya ada deh pokoknya ngandani. Iki lho Bu Yun aku cocok tak jajal to. Angger ape menjelang tidur kuwi tak minum. Alhamdulillah cocok, tapi efeknya pemirsa pipis terus. Walah pipis Terus wongnya nek ping 4 atau ping 5 pipis. Tapi dadi enteng. Aku gak kuweroken gak gatelan ora. Apa sprene urung tak ganti. Jute tak umbah ya kan. Sebenarnya bar diumbah ya. Jek tetep ngono. Apa aku kena upas kula sing menjadi udara terus nemplek ning geger mah. Nek pemirsa sing baik hati memberikan informasi obat Bu Api ya? cocok. Ini pun pemirsa Bu Api pernah kayak iya apa jenis langit biru. awas bar mangan yang siap-siap engko Mbak Indah datang langsung diantar ke tempatnya Bapak. Betul, 100. Pak jenenge sapa ya? Kasbiran. Ya wes nah nek Om Kasdut Kasbiran deh. ya wes pemirsa demikian nggih cerita hari ini rono dik mangesuk tak ternosuk ora gelem kena apa ngene iki yo. Aku pengen bini kok, apa? Penak bini ya. Mohon pemirsa kami pamit dulu nggih. Ngapain Umpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wes bar, Mak. Intan pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar suarane Bu Yuni koyo trompat jere Intan, trompat dramben. Lha mubeng ya pemirsa. Orang dageke Kayak trompet ibu ya. orang dageke iya, mesti kan wis nggo salin emang. Ora sido neh sing gegere kesel, sing ngantuk, sing kumbahan kungkup piye. Alah, bulet ta ngono, ngantek sore. Iki lho Bu, gede. Sampeyan kan bon tak nang bikin kok. Kok. Ya pun pemirsa. Aku wis pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja pengis. Siapa ngene itu udah umat neh. Plontis neh. Iki kok obat iki. Cus. Mau salam ya, wis salam ya. Angger gatel dikuweroki dhewe ngono lho pemirsa dadi kok ngono lho. Sampai ilang anti-antinge.